Ngarah turun iku to. Wah, ya padha kayak keri kok nek urung ngisor kae kok. Ayo rasa delok iki. Wah, apine mutu kae kono. Akan iso kontrol di sini lagi delok iki. Lah iku kok sebenarnya. Ayo. Wah, ya keri. Cara-cara delok ngisor ya. Bisa aku gunake itu. Oke, kan ini Pas kering. main. Ye, kering tenan yakin. Ngarasa Sama coba dulu ya. ngerti kok. Ndoran sing kaya ngono. Ada lo bumper car kita nih. Ayo, Ono to. ayo lebon ya. Wah, udah ngerti dah. Bumper car kayaknya nonton lah. Tidak nonton main lah. Iya malah kerja salah. Iya. Wah, kayak ono menang itu vulcano cluster kayak ono kae. Gandem kae. Ono nanti kabeh ya.